ujung-ujungnya ya. Kesehatan. Diomongi kehidupan ya cah ya. Mangkane golek bojo sing elek-elek wae. Yo, pokoke iku tipeku, tipene mbak niki kan salindriku sing elek-elek, sing ireng-ireng. Saya suka yang hitam-hitam. Sing penting setia. Di sapa sing gelem dadi pacarmu? Gak usah diragati gak apa-apa. Ora usah diragati. Penting kerabine gedhe-gedhe. Oke, sudah Mas. Mbak sudah, Mbak. Belum. Ini mau pamit piye? Delok, delok Mbak niki ngono. Dene sing ngapusi to ya. Kok pamitnya ngopi bae mlipir delok Mbak niki. Ora ya. Sopo sing delok?